aku saiki mengkari manut mongko aku tekan kene yo lungguh ngisor ora kok ora ngajeni karo kowe saiki aku tak takon arep tok kapake nggonku nanggung dosane anakku Bagong para guru Kakang Ismaya piye kula atur lenggah nginggil Kakang kosek to ha kok kowe terus dawuh karo aku lungguh dhuwur Kakang menika kadang kula werdo kula kedah ngabekti dateng Kakang Ismaya mau kowe muni yen to ana titah ning jagat sing ora gelem nyembah karo kowe mung siji-siji ning titah ya kuwi Semar. Aku wis ngrumangsani luput, aku wis ngrumangsani kleru. Lah kok dadi saiki kowe ngendika kaya ngono iki sirmu piye? Monggo Kakang ngemuti pinten-pinten. Lelampahaning ing sampun kula sandhang. Kakang Ismaya kula aturi lenggah nginggil. Kowe ora pasang walat mboten Kakang. Ya syukur. Aku melu seneng dene wis tinar buka rasamu.
Nugroh keparengan sama pegati mapan wonten ing sasana paiwahan kepareng nampi tokoh wayang kinaryo nindakaken pagaran ing dalu menika. Baik Bapak Ibu hadirin sekalian dan pemirsa yang berbahagia, bahwa acara malam ini dirilis secara langsung di Televisi Sakti Madiun, dan pada malam hari ini setelah penyerahan tokoh wayang yang diberikan dari Pak Bupati kepada Ki Dalang Sino Nugroho, mengambil cerita Bakong Bangun Desa Noto Kudo. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sama puji sapa
Mangrenggo rumeng buri manggen tanpa siring
Mas-mas murup ing langit Awikno mastu Bromo Sidem Awikno mastu silap meringwang jagat Karono sirantondo Kawisi saning bisono Sono sinapung nangam lopes Temasi tantun lambaing budo Jinantur tutur Katilo tulot tulat melap ding baradio Minun sitong umpama pramis koro Karono diatum yang jaman murwo Binar ditameng lalat Tomangge tekap pasan aning bibito Tanmunen geng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung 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 sang Murwangkota sebebyan dumadining wayang Purwa ana nggih ingkang mapan wonten lengkeng gunung Mahameru wonten samenaing wana ing kewinastan wana Bombong Wirayang wana gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu parandine ing mriku wonten Titaingu Bathara ing ngedeng Sekung Subroto Semedi Maladining nenggat majane Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong donya lampah Semedi madaning wana Bombong Wirayang sawetawis wekdal nampi rawuhipun ingkang raka Kelurahan Nulogaring tuwin Kelurahan Petruk dadya jugar nginyata apa Kelurahan Bagong mulat rawuhipun ingkang raka kekalih Sigra merwani pangandikan dadi kumangun jeneng pangandika Kelurahan Bagong ing dereng kababaring lisan kapur porisang ing kong Bagno
ati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawi to dedenceng dencengan nanti ndadek ke jugar gonku ngelakoni topo broto iki gareng karo Mas Petruk tak golek mubeng mingeri le persasat tepung gelang kekalangan aku golek karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengah ngalas mongkoi kira eneng lengkeng gunung Mahameru iki alas bombong wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalmo moro keplayu kowe lunga saka karang kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengah ing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengah ing alas gong sawetara wektu bapak kuwi lunga. Monggo bapak Semar ninggal karang kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak durang ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kuwi ninggal karang kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing ngalas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratus ku mendeng kowe iki nglakoni topo pancen niatku aku prihatin kok Dro topo broto heeh kok nggowo radio kok kowe ngerti la iki mau lagu dayohe teko iki mau topo kuwi ora entuk nggowo apa-apa terus saiki aku tak takon wong wedok mburimu kae sapa topo kok nggowo wong wedok arduk gua apa? Kayak abdi gue sing gawe ini leladi nyawis ke ubo rampe garu rosa molo dupa menyan ratus sing tak kongkon ora jane bikin di niat apa kok lunga saka karang kadempel niatmu piye monggo karang kadempel ki lagi peteng kok malah kowe lunga saka karang kadempel ki sirmu piye monggo bapak ya lunga wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku nek niat kowe arep gawe saya peteng kanan karang kadempel kowe kondo wae ini naik kowe duwe kegayuan liyane mergo kowe lunga saka karang kadempel kowe omongo aku karo gareng kowe kakangmu mesti bakal bantu karo kowe kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe Dro aku pancen lunga saka karang kadempel aku kisruh gagas bapak bapak lunga kok malah kowe ora neng omah kira ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan Gagas Semar. Wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karo-karuan. Ora ana panutane. Ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus naik ke wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni topo iki selama sak suwene. Bapak iki lunga saka
karang kadempel aku ki pengen nyuli karo bapak. Nyuli karo bapak, pengen tetep karang kadempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun. Ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Heeh. Oh. Mula aku njaluk kekuataning dewa supaya aku iso mbangun desa karang kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Sik. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren, Go. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata karang kadempel luwe-luwe nata negara Amarta. Hari potok lakoni topo broto kekuatanmu kira podo karo bapak Semar kose aja ngono saya ngerti sistemnya pembangunannya bapak Semar kime ngaku aku kimbian nyateti bapak yang bangun karang kadempel mula saya wajib nerus kiki ya aku kaya kowe kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu SDM-mu rendah SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong iki aja sok ngembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kowe mau bangun karang kadempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong iki nek duwe gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong iki nek ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku iki mung kere, aku iki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku iki niat mbangun desa, Tru. Hendra ingkang puspita rum mengkere-kere dadak suluk yes ben kasiling samirana mrih paham ora paham mula tare wangi iki iki niatku apik terus Sekar Gadung Kungas Gandanyo Maweh raras renaning driya dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumende, banon sing tinumpuk, ora ana kawula nek Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga? Kowe rak saya kapodo karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis omong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian.
Ning aku ki niat mrehatenke kahanan karang kadempel. Terus ermu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ra ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Nek munggah kayangan ki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus nang kono ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkarabala Balapata. Lah nang kono kuwi diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora. Nek ora entuk reget awakmu ora suci, kowe disingkirke karo Cingkarabala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Neng repat kepanasan terus ketemu karo cing ciripit cing bol Cingkarabala Balapata. Cingkarabala Balapata kuwi nek aku ora resik ora suci diuncalake tiba meneh nang jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Sranane aku nglakoni topo. Wah. Ngono ya. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane topo, dadak nglakoni topo. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak dherekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku karo bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petro nunggu karang kadempel kowe goleki bapak utawa selak swalike. Kowe nunggu karang kadempel aku karo Petro goleki bapak. Lha are goleki we nendi, Reng? Semar kaya arepa gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didom wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesan jombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan. Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esok. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rongdong arep teruse kepiye iki ya rong ngerti. Ah sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae, sing baku pokoknya kowe karo aku rasah wedi. Nek kowe arep niat nggowo aku bali aku ora mermule. Ning nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa karang kadempel. Ngono nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Bireng. Hasmi manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong kene wis nekat ngono kuwi. Wis. Bagong kene wis muni ndek arep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener. Mesti sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek eneng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to?
kowe iki tengok nang buriku kene, engko nek nang dewa tekan-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasah jumangkake suku, ngrem-rem biahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya, mati urip tak sandangi. Ngene iki, nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gak disuluki. Oh iya. Sikro-sikro yen mremono kanca. Sikro ora kenawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurta kura rek kiri kiri. Ora nanggono magawe gelar bong dereng ngantos parepa sami Mbah Wacana kasaru nalika semanten Ndara Dasih parantamaning penggalih iki Lurah Bagong ngraosi para jawata ingkang honyang madyapada nenggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-dal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merbekung yaning sangya para panakawan. Trap silaniro yen ngandika magawe branta Hmm.
Terus? Iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirkus yang tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlosot kuwi dong ora, Gong. Hah? Kuwi isang Iwang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa to? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni topo dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae. Nerada. Nerada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ing pukulun. Kencang waru dayang lak-lak wong lak-lak wong. Kok malah ngendang terus? Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngatine tak tundang. Iya, Bagong, slamet tek aku nering Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelangi ki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo. Kowe ulun, Pak Petro? Lho, aku. Aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Wo, kita iki ora akeh. Ora. Mung siji to? Mung siji. Nene nggih Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wah wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pundhingga jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Pukulun? Ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ayo. Bener ta? Bener wis. Pukulun nglanturi prasaja kan panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dana kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggo atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi engko jimat paripen dayana ning kasantosan. Wonten wigatos menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Bojo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana
tulisan lurah titik-titik ngono kene Bathara Guru kan dawa banget wis to gek dibagekke tak keplak mutar kowe kowe iki dewa tok sepeleke dewa cilike ming semono wah aja sembrat dadi Prapta Ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru wah berarti sampean asisten guru ya wis sakarep kita nggih kita omong ngene ya Bagong pripun Ulun jarwani ya saploke kita nglakoni topo ana ing telenging wana iki ngerti ya yen to kayangan kuwi ora tentrem lho sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni topo broto ning telenging wana warsa wekasan kayangan dadake gara-gara gara-gara iku manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa para dewi padha nungsang puyang gudel bingung laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku topo broto mula tumulis Sang Hyang Jagat Giri Prating kaku tu sang panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong ing atase jejering kita iki ming ponokawan ming batur ming kawula cilik nanging bareng sekung Subroto nglakoni topo broto wah ta kok gedhe dayane wah nggih nggih pukulun lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kali pukulun Bathara Antaradrawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi iki ngene kita didhawuhi supaya leren gone topo aja nglakoni topo ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang dawing wang pikulun Bathara Guru kita kinen bali marang Karang Kadempel kita kinen bali marang Karang Kadempel kula ya saniki dina iki uga kita kudu bali ning Karang Kadempel merga nganti kita terus saking nggon kita topo wah kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita topo kula ya gumun lho ming atase kula niki ming kawula nglakoni topo broto monggo lek kula topo ya ora pati serius kula niku topo ya sok mangan kacang ya sok mangan kuaci nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to lho kok kebangetan dewane piye lah nggih no ming sak kula topo kok kayangan dadi geger lah kita ki jane topo ki sedia kita apa to apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa gong gong sabar kowe iki ngapa to meneng kok yo nek cah cilik ora getak-getak tuman wae yaene kok klithian sesuk sekolah kok lene malah dadi wayang barang wah jane iku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki rabekno lho malah kon rabekke ora ah kita topo iki janjane sedia kita apa ulun tak takon lah pukulan niku dewa kok mboten ngertos ulun ngerti ning ulun kepengin nyuwun pirsa lan jeneng kita yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diriku ulun pribadi oh ngoten jelasnya ngoten oke ora masalah kula niku topo niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara paham ya sak banjure mpun ming niku lah kita aja nyengitake kita aja ndelikke kita duwe gegayuhan liyane sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar Semar bapak kula niku lunga lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak kawula ditinggal nah saniki kula tak wangsul kula tak bali ora masalah neng kula tak takon karo sampeyan Semar teng pundi nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar ala dene sampeyan dadi tekak plotroke kathahe hei sembrono ora karo dewa kok sampeyane dhewe ya men ora digetak ngono lho kalah getakan sik aku kudu tak getak sik bapak teng pundi lah nek kita takon Semar menyang ngendi kuwi ulun ora ngerti nah gunane apa dadi dewa kenapa dadak akon aku bali bareng orang-orang gunanya wis sampeyan dadi dewa ngakon Bagong Bali saka wana Bombong Wirayang nek sampeyan tak takoni Semar ning endi kok sampeyan ora ngerti lah ulun ki ora ngerti.